penumpang kurang siji. Oje monggo kalih loro-loro. Iki siji tanpa siji gas. Kader pripun Pak Ganyos? Pak Ganyos monggo. Ya ya. Pare
sarmo kelangan tumpile sing mato pare jempong ditandur ning orang-orang patane suka-suka golek mantu sing kaya Pak Eko masa iya ta pari utri ditandur nang pereng kali ditutur bisa ngisi golek mantu pilih biayi ditanduran yang semain Pak Tani nyata lagi tari pipi yang ngasih ilim parikong ditandur nengororo Pak Tani suka-suka tandur ning pinggir latar patane lagi nyebar sawahe 10 hektar ya mas ning Kalinggawa pancingan orang